Ada di Hong Kong papa mama. Mama papa ada di Hong Kong saya mama papa. Aro tapar bet tinggal ngaling anu. Enco, emak kowe nang kene. Mendino dhek lagi nang TikTok. Hadapnya TikTok. Jadi dia itu tak asing. Apa yang duwe akun saiki? Iya lah, nggih bakulan mayone dagangane dhek kok. Akun Facebook masih anyar-anyar tapi munggah boleh sendiri nerip nate. Aku ngira patek biasa aja. Emek ngono-ngono ae. Sampean mendino roh TikTok-e waleh. Aku jarang-jarang buka. Lek jarang-jarang, tapi lek mendino roh ngono dino liwat waleh. Paling penake ndelok cowok ganteng ndol-ndole gudi. Deloken beb wis toto-toto iki. Gilat, maksudnya ada di cuma. Ojo toh. Lebih lopo ngemilikin kamu. Waalaikumsalam. Regita iki lembute teko lho, Bek. Untung adekmu gawane rapat akeh lho ya. Lagi di mana, Mbak? Di pantai. Di pantai Hong Kong, saya. Apa iki Mas Samsul kok iso nguyu to? Piye to Mas Samsul karmu piye? Nyanyi apa to Beb ngono ku nyanyi. Kok males Tanya apa? aku lo malah nani. Jadi sakmu ini. Gesteng. Enggak minta aja perang apa? Yang kangen. Yang semua. Mah resto. Resto. Coba iki aku ora golek iki teko dhewe. Cowok iki enggak teko ngono teko dhewe pisan. Enggak usah digoleki. Merunduk nyempluk yo Mbak nggonmu heeh lemute teko lho Beb lemute delok iki dhuwurmu lho delok nyawang munggah ndangak lho tenan nyempluke tenan cah iki lho seksi lambine sandalnya ketinggalan ya.